Ngopo arep nilai dalah nih. Ora. Dan nek sesar apa ta, Dok? Kan anu Ngopo metu jendela. ngekrek wetenge. Menika napa? Menika wonten request spesial saking Pak Bowo. Pak Bowo. Pak Bowo tasih lenggah nggih. Pak Pur tasih lho Pak Pur lho. Oh, Pak Pur. Sampun kondur menika. Oh, lat. Oh, titik. Namung titip Oh, berarti titip layang. iki antene sampun kondur. Kok menawi mirsani saking Oh, dalem. nggih. Nek kutung manggung kok kaya kedawan to, Mas, mbok dikeki jineman mawon nggih. Mbak Tatin, Mbak Tatin. Niki ning saestu lho nggih. Pripun? Pak Bowo niku remenane kutut manggung. Niki nggih kula aturi pirsa. Kula ditanggap mriki niku salah satunya mergo ngaturi Pak Bowo kutut manggung nalika wonten ngembel. Ingkang swantene Mbak sinten? Mbak Anis Ah, nggih. ngewangi panjenengan sareng-sareng wonten. Ah, nggih, mbok monggo Mbak Anis. Oh ratih titot. Kok sing den tak titot kabeh mari lah ya. Utut ya bilang benci ya bilang ngene. Ayo ratih titot. Ya. Ayo teh. Tak bisa kan. Lah iki lho Mas, iki mau ana saweran dikumpulke mriku. Mboten, pun jenengan dum maksudnya. Suarawati. Kula tak ngedum iki Mas sound system. Alah malah jenengane napa dadak. Ini berkat Mas iki suaraku dadi apik kok ya. Oh, sampean kok mike beda karo kancane apa? Betul ya enggak to? Ora deh. Oh, ngene Mas Baton. Ngono aku iku kuwi agak ireng nggonku. Kok ireng. Ya, tak nih. Ada bos. Nggih. Iki sak cinten sing kutut manggung monggo Nggih, menika. kesane paringe Mbak Rate. Rate wong ayu, kan iki mung sewengi to, Teh. Ora apa-apa to. Menika wonten cek murah piro iki? 300.000, Mbak. Mengke lak entuk tambah mele. Monggo. Kutut manggung dintekne lho ya. Tak lha niku Lek aja. ora teh kok mung kutut. Gagak kuwi lho. Gagak ngek kok piye gagak. Nek paru ukara kok ora kepenak. Terlalu banyak sampah di telepon Anda. Karena Anda belum mengaktifkan fitur ini.